Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi bersama channel Anvin Official. Kali ini kita akan jolo karo ngarit ki ora gur drongap nang omahe. Yo, iki saksikan videonya. Oke, cok, kali ini wis nanggone iki anjolo ora drongap nang omah. Iki ya karo Mas Gun karo Mbah Simbah Gaul. Jolo iwak golek iwak. Eh, golek iwak kene iki. Ora drongap ngono kae jajal ngono kae sik. Olah apa ora? Oleh masuk. Jolo iwak kok yo ora gedrongap dong nang omah. Lorene melok jolo iwak.
Rombas Simbah Gaul pokoke. Yo. Iki. Ora sak meneh-meneh iki iki. Iki. Iki wae iki. Iki pah. Masuk iki. Sak joloan iki lak pirang joloan lah wokah iki. Ini iki. Iki karo Mas Gun kaya karo Mbah Simbah Gaul. Iki jolo iki, Pak. Yo. Iki arep etre-etrean sik. Wih yo. Masyaallah kayo. Jolo iwa. Pengen iki po. Karo Mas Gun karo Mbah Simbah Gaul. Yang suka video jangan lupa subscribe, nyalakan notifikasinya, dan jangan lupa share ke teman-teman yang suka videonya. Kita bolang jolo iwa. Masuk. Terakhir-terakhir ini jolo iyo. Ini suka videonya ya, share-share ke teman-teman yang lain pokoknya. Jolo iwa kayak oh. Jalan ora kae. Loh, Pak, ini iki. Seger wae njolo iki, Pak. Wih, wah, kayak wae kok wetok ketok mau. Soale banyune cetik horan iki, wae padha ketok ngono. Wah, rasat-rasat iki. Wah. Te. Rombah Simbah Gaul. Sing sonjolo. Ngomong sing seneng jolo sapa iki yo. Jolo bareng yo. Jolo iwak okah. Wah. Ha. Jolo iwak apa? Ngarep mlaku ruwono kae nggo nang anune. Masuk iki yo. Ayo, iwak ya. Gogrok iwak mau. Yo lumayan, rada gede-gede. Sakene sak mene. Sak mene sak mene. Yalah yo engko kuwi. Lah iki. Tak bidun ya. Rombah keren jajal mas kan nggak uncal nih ya udah uncal ke uang mana nek mau iki wae pas nang wae mlayu lo kayak piyoh piyoh enggak amene cedhi amene wae bombo iki cok piye iki boh so yes woo
Kah, bah iwak nyantol kae. Lu kae. Ketok-ketok kae, ketok-ketok kita wae. So, endut-endutan ini iki ya. Iya iku ah. Aduh tanya nih iya seneng ora gedrungap dong nang omahe mending melok rene melok jolo-jolo iwak rene yo. Ora gedrungap dong omah ae wi. Nek sik digiring iki rono giring rene. Aku tak melok giring kok kene. Aku giring lagi, wow. Bibi. Ping, wus. Wululululu, kayak buat apa? Giringan maut. Hehehe. Mati. Yang giring ini, Mak. Oke, Pak. Lunyu ya, dan jalannya. Oke, ayo, ndelok iwak ae. Njolok, aduh. Kita iwak aku mau. Kita iwak, Cok. Wah, kamu tak iwak. Tak iwak lagi. Wah, kakak. Saya kita giring kok ini. Kok nunggu ya? Turun, us. Lui. Kilo. Lagi. Kan. Ini orang kan. Iya, aku kan. Lulu kayak. Wah. Mayu ayo. Kita giring orang enak, mat. Ini cek. Juh. Cek nang giring ngopo aku. Oke ya buat teman-teman yang suka videonya ini, video sehari njolo iwak. Sing hobi njolo jangan lupa share, komen, and subscribe. Sing pokoknya sing seneng mancing lah, seneng iwak iki pokoknya. Agar videonya berkembang dengan baik dan berjalan dengan mulus ya. Apa pokoknya. Wah, ndotok. Harus mbah-mbah dulu. Ya ndelo iwake iki akeh dilut ki oleh sak mene iki. Iwak cempilek. Cempilek tapi lumayan kena anggo lawan sak lawan. Kena anggo lawan sak keluarga. Nah, sak keluarga. Bukan delongap nang omah ya mending. Golek iwak ngene kan kena nggo mangan.
Masane wong golek pangan iki powenak piye? Mending ini iki golek jolo, golek iwak nek golawuan sak keluarga iki. Daripada menengae yo mending rene kae, jolo-jolo iwak lalah. Pah. Nek digoreng apa disambel pedes, seger pokoknya. Lah kono kae loh kae. Nang kae. Wes sepecuk nang kali ini masuk. Aku drongap drongap ngomah. Eh srene malo melok-melok kene ayo melok. Ajak dolo. Jolo bagi sing iso sing ora iso yo. Deloknya gue niwak ini ki. Kita yuk diuncal uncal ini uncal ke orang kena yuk ada tadi lo ranya antol yuk ay. Iya lo. Wah. Iya dia lo. Colot. Colot yuk. Jual mana pokoknya. Iya sih, wah kau bodi ya cuman. Wuyo, sak bulu sak mau ini lagi. Sak ne semua. Iya tuh di. Jajal lah, giring kok ini sih gue. Sendirin yo, pas yo ini, yo enak kiringan kui, aku yang bulu, okay. Iya. Enak rumahnya ame iki, Cuk. Sami niki. Wah, orang jari-jari ini iki masuk. Jari kiring nih iki. Sek. Ibu yo. Papa iki wak apa tuh iki? Kan gak gak gak. Ibu yo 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 yo. Kau cek dia ya. Wih, kuno kuih, Pak. Oke. Oke, kok gudi, wih, gudi, wih. Gudi, Pak, wih. Kuno kuih, wih, wih. Cus. Cek ini cekel cek kayak
Dute oke sih sayang, ora oke apa? Kok enak iki. Jolo ora kedelok ngap drop ngomahe. Malu-malu jolo ya. Cok. Iki. Nunggu deh, Mak. Mau, Mak. Sana kalau. Jalak kirinya tak kau kono kau pucuk kirinya tak kau pucuk hei wak ke cepat jo iwak yo mata ni. Oke, lur, kau ndelok hasilnya kepiye? Ndelok ya, hasilnya oke orang kok tak video. Oke, yo ayo anu njolo rene. Malu njolo yo. Tak oke videone, tak oke iwake. Malu njolo rene yo. Oke. Oke, cok, kayak mau goncet di an saiki anu iki. Harap melaku gun kali, jeweru. Ya jalan nek, oke hiwa ora, kena di jolora. Yo, ya jalan, jalan kawal gede. Saya sangat ciblon gitu, bang desa sangat ciblon reno. Ini kali gitu, kena ora di jolo, gun kali gitu. Masun karo membasikan, karo membasim bagaul di sini. Gitu. Jajalane jolora. Yo kayak moyos, lumayan lah sentok sak gorengan lah. Wes. Masuk. Halah ora enak sak jam. Soleh hakmu nunggu iku. Nang kali ini astagfirullahalazim. Dadak enggak kali ini gede. Ora mending ge. Mbah Simbah gaul kan ngono gak apa. Ngene pau enak ya guling-guling go. Kayak kono gak apa. Aduh. Oleh siji. Jenenge kali gede kayak kali ini gede kayak. Set. Nah, kaya, kali ini kayak. Hei, ya dikono ngene. Jeguran jegur. Nah, jegurannya masuk. Engko iwake engko entuk sepiro, engko tak video akhir video ya. Ya cok ya, akhir video cok. Cas. Kadang kali malah angel ketok e. Ente malah wala elek, pokoknya kono mau oke. Malah iku rong enek. Rong enek berjam-jam. Sampai Mas Gun, sampai Mbah Simbah Gaul. Kali ini wah pemandangannya sip nang dhuwur wit. Kene ki wok. Woke wae kono ge. Kono ge oke wae. Oke mancing iki, seneng mancing iki mancing. Mancing mania mantap. Yang jual lo iwa, pokoknya jual lo iwa, kena gue lawan. Mbah, pawa yang rono kayak kan, isong langi, isong langi. Pak, mas jukur mas yo, jukur. Rana apa kali ini?
siji enak kono mau. Iki kali ini gini, iki engko ndelok hasilnya, engko akhir video ya. Intine ojo lali dis subscribe, nyalakan notifikasinya dan agar tidak ketinggalan video selanjutnya, dan jangan lupa share ke teman-teman yang lain agar videonya berkembang dengan baik dan lancar. Oke, terima kasih. Salam penjoloan. Oke, ini kicol arep ndelok hasil lagi, Pak. Sak tompo iki, Las. Coba pernah lumayan wirang jam iki ya hasilnya. Sing seneng videone jolo, jangan lupa share, comment, and subscribe dan nyalakan jempolnya agar videonya berkembang dengan baik. Oke, terima kasih.